Jan paling penak dadi wong melarat iki bahagia tenan. Wah. Melarat, wong kene melarat iki wis penak-penake wong. Ha piye to? Kancane ngarepan iki mesti mung ditulisi nomor 1A 1B, melarat iki mesti ditulisi keluarga prasejahtera. Wah. Adik kaya. Wah, tanggane mangane mesti roti, leleti bangsa keju, melarat ki luwih apik, roti, leleti oli. Wah. Ayo malah cangkeme lunyu aku piye. Men kaya Pak Basion biyen kok cake. Dodol lincak kowe wis nang Yojo tak kubengi kabeh. Wis wong melarat kutha Yojo wis kemput nganti tekan Jaban Rangkah. Nganti anggerano aku sok leren ning kecamatan sing pilek Umbelharjo. As lucu wae ora luwes kalaro gone Marwata men. Sing penting wis pokoke dana keistimewaan cair. Ayo kepiye wingi mampir nang kecamatan wajan malah nang sikil lara dodol lincak liwat rono ki sikile abuh kabeh paku nang ratan. Liwat pak cocoki paku. Liwat meneh nang daerah seneng aku ngagem ibu-ibu lemu-lemu daerah Kotang Gede. Wes ben bengi ra apa-apa aja lucu. Wingi mampir nang Sleman Mas sengit aku. Wong sak desa lanang kabeh manukan. Ora ana jeng wedok lenang. Ayo semen. Arang ning Yojo iki wis werna-werna. Nggawa karo manukan akhirnya ketemu nang Jalan Kaliurang. Nang daerah Kendungan. Wes pokoke lucu luweh ora luweh. 30 menit anggar dilakoni rak ya bayaran. Ayo guys, kanca sitak ora teko-teko. Anggar dirasani iki metu gamelane muni. Wah. Jolet kok ketebang. Apa bocah kae? Dekat jae. Wah, wis kere banget kok teng Krembyah koyo raimu ngono kok. Bartender. Pare mbako lincak ra ngerti. Sabane hotel biyen bartender sing hotel terkenal, Hotel Harsono. Ya. Bartender ya Horizon, wong cah pekok kok mulang. Sing Jakarta Hotel Horizon Harsono ndas wong. Horizon. Hotel Harsono. Ah, kuwi nek Horizon. Lah iya Horizon ning satpam iki Harsono. Aku sing sok peladeni aku ya. Lah iya nek arep kuwi hotele cedhak daerah Pliut kuwi to. Pluit. Ah, coba lucu. Oh ya Sing jenenge profesi saiki iki jane profesi ini remeh ning disebut dengan istilah-istilah yang sekarang asing dadi wong ora iso nandhani. Ah iya. Misale anu umbah-umbah. Akhire jenengke Laundry. Asline wong umbah-umbah. Jane biyen ya sono. Ah sono. Ono biyen sopir, Saiki jopo? driver. Tukang cukur. Heeh. Kapster. Heeh. Kapster. Ayo, biyen ki ngeces. Saiki wis munggah pangkate ngiler. Ora ono. Ah, wong ngono
kok kemaki kok wis dodol kopi wong kere kok. Lho, ora iki wis tak siapke. Iki aku selain bangsa minum-minuman kopi, teh biasa, yo aku juga bangsa dienggo kesehatan. Yo. Suplemen. Oh, kancane Batman kuwi. Wah, ngomong karo sing rasa level iki, suplemen iki yang penuh vitamin. Nek suplemen kuwi Batman. Lho nek Superman kancane Batman. Aku suplemen kok. Batman. Wah, sing goblok kowe kok mulang. Iki nggo kowe ngomen kowe mubeng ngelincak kuwi sehat, wis tak gaweke ramuan iki kowe. Oh, Jamu Jawa. kowe Enggal sedo. Ini. Kowe tak omongi. Apa? Aku sipat-sipat. Heeh. Wis suluk salam karo kanca-kanca. Kowe sesuk nek aku mati, kowe rasah layat. Kanca kok ora oleh layat. Rasa layat, kok rasane ora oleh layat. Lah mati rak kowe sik to. Mosok mayit layat mayit. Kok mati sithik kowe kok. Aku iki sing bangsa minum-minuman iki pokoke nggonku. Minuman sing gawene miso ana. Apa? Bajigur. Oh, ayo jigel. Umben-umben wedang sing atos. Ora ana, wedang iki jute cair kok atos. Ora weruh. Apa? Sekoteng. Kae sekoteng ngudun. Ale tulisane sekoteng. Nek ora percaya uyuh nak telakmu bledos. Ana ne sing wedang sing rupane kok kowe. Apa? Wedang wuh. Ira, anu entek ing raine cloketok ngono wis dadi wedang. Wah, aku ya arep padha lincak le. Aku ki mbiyen sih. Aku ki mbiyen krungu-krungu jare kowe iki mbiyen sadurunge lincak ngene iki dodole dek kowe mbiyen lurah. Lho, aku ki mung wegah umuk kok. Sapa sejatine ingsun ki aku rak mung wegah umuk. Isih trah dalem Kowe rumangsamu. Abe. Abe. Ah mengkubu. Adi becak bapakku. Jare lurah. RM. Oh, Raden Mas. Remukan menungso. Jare biyen lurah kok saiki njen malah melorot dadi. Ngarang kabeh lelakone wong iki werna-werna kok. Aku ki saurunge mengko ngene iki lurah biyen. Lho. Oh, kok lurah pirang sasi rek? 3 sasi. Lurah ki 8 taun. Aku mek 3 sasi kok Mergane apa? korupsi. Dipecat. Dipecat. Nyolong apa kowe? Kentongan. Kentongan kok njur dadak dikan KPK barang. Kentongan kayu jati galih jati gede 300 juta ya padake. Kentongan Terus dipecat. Aku dipecat. Terus? Wah, aku kelunta-lunta to kowe. Tetek nang Malioboro kene. Aku kok disuyuti para kere-kere sak Ngayu Jakarta. Aku disengkake ngaluhur dadake ketua kere sak dindi. Malu ngono kok. Kata-katamu. Lah yo akhirnya Jadi ketua kene DIY. pirang sasi rek? 3 sasi. Terus Korupsi kok. oh, dipecat. Dipecat. Korupsi. Lho nek kere iki njur korupsine apa? Aku mek nyolong bathok karo teken kok. Bathok tengen iki regane Weh, piro? 3 kontainer le wong didongke sak dene. Iki 3 kontainer kuwi kok. Wong kere-kere sak iki dilumpuke tak korupsi. Lah iya wong ketuane karang aku to, sakmono kuwi. Akhirnya dipecat. Dipecat aku nenepi nang daerah Kuncen kono. Diwelasi para ahli waris, ahli kubur kono kuwi, aku dadekke juru kunci. Terus pirang sasi? 3 sasi. Aku anu dipecat. Dipecat. Mergane Korupsi. juru kunci korupsi apa? Maejan. Kayune galih asem. Kowe tak sak kuncian tak klumpuk kowe iki nek ming 50 juta payu e. Do nganti jenenge do ilang do goleki bingung tak colok.
Ya banget. Aku nek sing warise golek ra ya dadi. Ya mula kuwi aku yo mung 3 sasi dipecat akhirnya disusul bojoku. Ora ning omah ra ya isih duwe. Ya iya, aku mbok wis Pak, kowe iki wong nang omah kowe mbok saiki tani wae. Ayo to nandur apa-apa nang omah tentrem uripe, bojoku mbok yo nandur-nandur kentang, sesuk nek kathoke suwe rak kentange metu. Iki tak usut sik. Kata-katamu iki lho. Kowe akhirnya disusul bojoku. Yo kon mulih ning desa. Kon mulih dadi wong tani. Oh, Jur. Njur boleh kandhani bojoku kuwi Pak, mbok wis ayo to tani wae. Nandur-nandur kentang, mbok menawa kathoke suwe lak kentange metu. Kok dikathoke sih? Lho, maksude iki nek apa pakaianmu ana sik suwe adol-adol kentang, pas tukul kentange kena didol nggo tuku kathok. Oh, otaknya bosok pikiran. Kentang lho, kentang. Aku setuju. Pertanian ngono kuwi setuju rek. Lho, kowe ora ngerti to mbiyen iki pas udan awu. Udan aku. Daerah Klaten ngono. Kuwi sing petani-petani ku ora putus asa, semangat. Walaupun dikek udan awu iki pupuk. Pupuk. Sawah sing ning kono mbiyen sing tanduri mrica. Mrica biasane ming wah, ming sak cilik-cilik iri to. Cilik mung klenteng sak klenteng. Wah, kena awu kuwi mau diolah sing apik, sing maune ming sak klenteng-klenteng iki mrica wingi lepanen sak matamu-matamu. Kuwi klaten. Dicontoh. Wah, ora ngerti daerah Panjatan. Ngopo? Kulon Progo, nandur melon, dikena awu. Wah, saiki gedene sak ndasmu ndas. Nesu nek. Wah, aku iki ngabari iki ning kono cilik saking semangate yo dadi sak matamu-mata. Oh, golek contoh liyane moto enek kok. Pas saiki gedene sak neker-neker ngene dirungokne indah apik. Wis matamu. Kembali ke profesi ku rek. Profesi aku wingi biyen aku tak biyen kuwi kan bilang ora ya ngombe bangsa suplemen barang kuwi to. Aku pas biyen manten anyar rek. Isih dodolan ngene iki ana jamu-jamu barangke tuku aku. Regane tak nggo gawe dhewe. Ha iya. Wah, pas manten anyar ben malam pertamane syahdu, aku gawe witang loro ini sing suplemen. Kowe sempat nganggo manten anyar. Lho, Bojomu ya ora dodol-dodol ndase ngono. ya ora. Ah, kowe ora ngerti nek aku ketoke ngene iki njur ketoke untune dawa kae ning TV barangnya njur ketok untune ketok dawa kira aku nganggo untu palsu to kae. Oh, dadi palsu. Palsu, dadi ketok dawa. Asline Luwih dawa rek. Aku ki manten anyar gawe iki. Aku gawe loro nyiapi sing siji gawe gelas siji kuku Bimo. oh, Sing siji bojoku tak sediani sari rapet. weh. Lah wis digawe rong gelas kae, pas arep kuwi lagan ngombe lampune mati. Akhire ling ngombe kewali. Kowe ngombe apa? Aku ngombe sari rapet, bojoku ngombe kuku Bimo. Hasilnya piye? Wah, sewenge iki bojoku mung gereng-gereng. Aku Sing cilaka aku rek. Piye? Wah, sewenge iki aku pirawiri ning WC lho. Mergane Ayo tracrit. Tujune ra tak ombe kabeh lho. Nah, tak ombe ra malah buntet to. Aku biyen sale tukang becak rek. oh, Tukang becak keloro-loro karo sing numpak tukang becak. Tukang becak ana wong wedok karo anake. Pak nek saking pojok Beteng Wetan teng alun-alun lor pinten? Pas musim anu apa wisata. Wah, kalih 12.000, Mbak. Iku 20.000 saka pojok Beteng Wetan tekanan alun-alun. Dheke takon, "Oh, 20.000 nggih. Nek anak kula cilik niku." Wah, niku mboten sah bayar aku yo. Aku sing wedok ngono, "Oh, nek ngoten anu, Le, kowe numpak aku tak mlaku wae." Dadi bocah kon numpak, dheke mlaku. Tekan ngono bocah dadi nangis. Tak ketraki lho. kowe mulane rembuk-rembukan intete. Saiki
Piye saiki nyadong rezeki supaya iki uripe ra keserakat ngene iki. Ha, yo piye diversifikasi ekonomi usaha apa ngono lho, Rek? Ya itu tetep dodol lincah. Ning iki aku wis franchise iki lincah kuwi. Wah, ora nyandak kowe. Iki wis tak dol nang Bursa Efek Jakarta Barat. Bursa Efek. Ayo lho aku apa bakal lincah ka pertumbuhan ekonomi laju inflasi ki tepung aku. Wah, ora paham. BI rate saiki piro iki, Pak? Wah, cah bekok kowe omong-omong. Wis, saiki dodol lincah mbok. Sing jenenge rasa semelang. Sing kabeh wong sing jenenge nek ana paribasan anake ana dina mesti ana upa. Ah, wis kena nggo patokan.